Suara Langit ini tanggal 10 Desember. Pan, suara apa Pan? Langit iki Pan. Langit. Ini malah banter mbah malah Nenggone Kang Gupron tau nah. Suara apa Pan? Apa iki apa neng dia bene? Dhuwur ya? malah bener koyo nang kene ngono tak goleki gak enak. Gimana? Bener koyo ning dhuwur aku. Lah iya. Suara langit iki. Astagfirullahaladzim. Ora Pan, bene kene kok Pan. Sumur Pan. Hah, sumur? Sumure Kang Gupron iku lho. Sak iku lho, sanyune Kang Gupron iku lho. Ya. Walah. Sanyo. Dua bagi kuping ta.